wengi musim bediding ngobor-obor telo ning ngarep omah. Iki ceritane mambengi ke aku jam 11 bengi kake rong turu ke aku ke sik dolanan game bola. Biasane ke aku ya nek bengi ke hibur aku ning omah ke kadang sok ngegame sok ya ndelok bal ngono kayak iki ke aku ke kok ra iso turu ya wis lah aku ke kelingan diingi ngarit ke aku emek telo kae kayak iki apa tak bakar wae ya kayak ning ngarep omah karo gegeni gawe api-apian ngono ketoke anget. Ya wis langsung wae iki tak gas aku nyang ngarep omah iki mangke Pak ya rumah iki wis turu aku dhewe karaan semelake dadi ya nek bengi ya sepi bola aku kira nek kancane kadang ya iki golek hiburan ki bakar telo ning ngarep omah iki nek kayune iki wis ready bola kayu kulon omah iki tak campuri nganggo sepet kambil kuwi sing garing tak renceki sik tak ketoki cilik-cilik ngono arep tak gawe kaya pawon-pawonan cilik ngono ku bolore kae. Aku malah kelingan aktivitas obor-obor telo ngene iki jaman dhisik pas ijek pemuda cah nom iki jek ning omah kabeh ngono ki biasane angger dolan bengi biasane sok ngobori telo ning prapatan ngono kuwi kadang telo niki sok ngepek ngene wong ngono ki malah giyayeng ngiram nek dhisik ke saiki ya wis do padha merantau. Dadi aku ya wis renek kancane iki mangke ya sam topik wonge ora rene tak info wonge jare kesel bar kerja ngono ya wis iki aku obor-obor dhewe karo ngenteni bal ngukit kayane enek bal jam pira jam 12 apa jam 2 ngono lho nggon Piala Dunia ki aku ki sok ndelok iki bola seneng nek bal-balan ki. Yo jan genine langsung diadi iki sepete kuwi sing marai dadi bola iki langsung mang telone iki tak jegurne karo ngenteni telone mateng iki tak tinggal nyantai sik enek sorwe jeruk kuwi aku yo kursiku tak gorene kayak iki aku ke yo arep gawe wedang bola ngono mateng telone karo wedangan seger serupat-seruput panas-panas adem hawane ngene iki ketok yo seger iki aku gawe susu iki susu tunggale sing mang esuk mulai ngarit ketak gawe kae ije iki udu susu mbek lho bola iki susu sasetan marung kuwi iki tak gawe ning gelas cilik ngene iki langsung mangke banyune banyu tremos biasane nek sore mae le ngisi cek panas wis ngene iki bola kehidupan ning desa atau saka keramaian kutha kuwi wis ngene iki suasana nek bengi iki sepi arep dolan nyanggon sing rame ya lumayan adoh lewati bolak-bolak ya mending ning omah ini kayak bakar telo karo nunggoni telone mateng ya diombe sik wedange serupat-seruput karo sian ambune telo iki ketok wis mateng ternyata tenan wis gosong bola telone iki saking genine iki gede mobrong iki langsung tak keri ngene iki bola gen ilang anguse kuwi lho dadi kan engko dadi wah jan gurih pokoke nek dikeri ngene iki telo bakar. Sopo sing seneng telo bakar apa pilih digodhog apa dibakar nek aku ya kabeh seneng nek telo iki digodhog enak dibakar luwih seneng meneh kelangenan wih jan meleduk iki bola kaya keju iki telo malekah Tegale mak iki jenenge aroma telo bakare jan khas tenan iki anguse ngene iki bola sing marai seger nek mangan telo bakar iki nyang lambe iki cepreng kae nek mangan telo ini tapi ya malah enak nek ning daerahku Wonogiri kene iki nek telo niki ya akeh bola wong nandur ki arep bakar telo ki wis ora sah tuku nek nggonemu jek uman ora nek nandur telo nek aku alhamdulillah ki jek aman bola ora nek celeng yo enek tapi ora yo mesti orang rusak banget ngono ora yo bar ngemangan telo bakar terus diombeni susu jan seweger tenan soalnya nek diombeni nek telo ki nyeretip ya wis iki aku wis rampung untuk bakar telo ki arep lanjut delok bal bola iki do nonton Piala Dunia ora bola jago ngendi donan wangi mae maro telo arep dinggo gawe utri telo sing turane dek wengi-wengi kae tak bakar kae akhire nyang mae iki arep digawe panganan desa bola iki jenenge iki nek ngono aku arep gawe utri lagi iki lagi arep diparuti iki mae iki mangke ngundang aku lewang ana marut iki mae arep gawe cemilan apa kaya niki aku jarene jenenge utri bola kaya ngene iki dadi bungkus iki anggo bungkus gedang lagi oleh semene iki bola dadi kan telone wingi tek epeke ra akeh dadi ya wis gursak luwang gek ya sing wingi-wingi guys tak bakar loro dadi sisane ki gara iki diparut aku gawe utri. Nah dadi sing telo parutan mangke diemblek-emblek enek nggon godhong gedang niki bola gek tengah iki dikai gula Jawa kae mangke gula Jawane nyang mak iki wis dirisi tipis-tipis kae kene tengah terus dibuntel dibungkus nganggo godhong gedangi kuwi terus dikokne nggon manci iki arep dienggo ngukus. Dadi nek telo kuwi iso digawe apa wae bola digawe utri digawe kethuk digodhog dibakar dienggo gawe diwul nek sampean seneng sing ndi bola. Dadi iki mangke wis rampung tek munteli ya urung rampung mak iki jek kurang sithik rampung aku kon nyetikne geni dadi iki tugasku selanjutnya jare mak cetik geni lah mangke tugasku maro telone wis rampung terus tak rewangi bunteli sithik iki wis rampung tenan iki bola kita arep tak ingrengne nggon pawon iki soalnya genine wis dadi semogar-mogar kayune ya jan kayu garing langsung wae nyang mak iki ditutup jare ditutup kinggo sekitar setengah jam luwih bola mateng jarine iki tak tambahi kuayune gen tambah gede mau gen ora kemanjon karo ngenteni utrine mateng iki tak tinggal
tinggal adus sik iki mangke ya rong adus aku ceritane iki mangke ya wis awan lanjut meh adus karo ngumbahi pakaian sithik kae bolo iki mangke mumpung cuacane terang rada mendung tapi kayane iki wis ora musim udan nek udah wis panas terus ora nek udan ya musim bediding adem ya iki pakaian dinenku wingi pakaian kok ngalas kae tak kumbahi sisan karo iki mangke salin untuk ganti mau tak kumbahi sisan ben penak ngono lho ora numpuk wis rampung jemuri iki aku lanjut arep nyaponi kamarku ya arep wis dipelaponke ternyata ke yo enek wae lebu bola bendino ke tetep nyaponi yang ini iki bola iki kamarku sing dhisik kae saiki dadine ngene iki ya wis alhamdulillah lah cuman karpete rada rusak wingi tak nggo gereti bok masang plafon kae rada salak wis do suwek-suwek ngono kuwi tapi ora apa-apa sik kena dinggo lanjut iki ruangan sing wingi rong suwe tak pasang plafone kae bola dadi lemari kuwi tak pindah kene ngon pojokan iki lho iki bola dadi ora enek sih kidul waduh kok kayane wis mateng bola utrine iki tak buka tak indangi ternyata wis mateng tenan iki kayak ambune wis sedep kayak aroma gedang-gedange bungkus telone kuwi lho kena sumupe iki mak ya wis siap nggo adah utrine bola diadahi kaya ngene iki wah aku karep anjinguk nganggo tangan kok panas jebule bola alhamdulillah wis mateng utrine karek di unboxing bola lah kaya ngene iki bentuke lah langsung wae ayo iki aku manji kok loro arep njajal maem iki cek panas anget-anget malah enak nek utri ngene iki aku selak penasaran iki pengen ngerti rasane ayo bola dicicipi rasane kaya ngopo utri gayane Mak Warti iki wah rasane ke piye ya gurih ya pokoke enak lah nek legi-legine kuwi lah nek gula jawane kuwi nek teksture ke rada kelet-kelet ngono didumuk kenyang tangan iki cuman kuwi ketoke efek saka telone kuwi nek dari keseluruhan iki rasane enak mantul bola iki cocok nggo wedangan adune karo teh apa kopi top marko top Cari aku di sini. Ayo, sini terjadi. Lepong sini. Zaman dhisik wong ngene saiki kayane. Bilang, "Oh, iki salah iki." Ngaten nek. Ada Jasa. Lepong gak apa? Gaplek. Penting banget Rumpang. Lepong wis pirang-pirang. Orang di sana hitam tu je, lupung. Dia patang ni, lupung sih. Yang tu. Lihat minggu kita ni apa sih kau jual? Orang jual.